Monggo Mbak Ika. Kau bawa yang mengemur raos kasih sayang. Sebagai sarjana iki nek wong cakepan ngantek klere iki rasamu piye? Niku kula umpamane pindo mimi lan mintuna. Pindo mimi lan mintuna. Iki lho pintere ning kene iki. Pinter. Ayo. Pripun, Mbak? Ora. Mbak iki. Nek aku iki. Aku mentolong ngelapi keringete. Heh? Mentolong ngelapi keringete. Wis ora usah. Yo. Pindo mimi lan mintuna ayo bareng kang masane tetepi wajib sito ase Kang Gusti Allah,
Kembangkan meneh karo nduk iki. Arane yenges. Ya ampun. Wisake. Nges iki penak dirungokke dirasake ngono. Wingi ketoprak dadi buta ya wasis. Wasis lho. Nggih. Wisake lho jare iki njanges. Wis ngesake bocah njanges. Tapi lak manis Pak Bayu. Bengi iki kowe tetep kalah karo Lekmin iki. Niki. Sing dandane dipol-polke ngono. Wong wadok wedok sing nganggo gudeg ki apa ana nek ra. Nek gar wong kulit putih biasa ombyokan. Wong wedok kok gudeke brintik. Iki gudeg apa mbang jagung? Kok mbang jagung. Ayo. Ayo. Nggih. Nggih. Aja turu sampai
lupa yang namanya ikhtiar Mbak Eka. Nggih, okay, Mas. Mbak Apri. Nggih, leres. Tuladan niku kados Pak Dum menika. Wayah wengi dan krimis rawes. Tak bisa.
Mbak Mimin. Iya. Golek isi podang kuning ibu bunga hingga tiku nyanding pisau dati sedaya kru Sekar Tanjung saking Dri Mas Monitor Mas Dalang Yeah.
Gus Solihah. Istirahat kok setirah. Pun lempoh. Sesideman. Sesideman. Walaupun nggih. Dereng. Dereng. Enggak, langsung buka celuk nggih, Nduk. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu. Ampe lagi mau jaranane ampe. Monggo, banyak apa? Oh.
Das.